Tindaknya sang turangga seta sumusel marang Prakadangera anggih sang Gagak Rimang utawi sang turangga cempeng winanda kanjot dene sang Peksi Gagak iya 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 ayo lo selili gawe songsem atine raka tinggalan uga akeh kreasine lelangan beksan laskar piyungku pancen oye
nganti dosa sembah sungkem pangabekti marang dawuh pregane Sang Gusti Kang Murbeng Dawadi sinuwun kawula ingkang sowan pinangka kang prajurit ingkang sampun siaga lumampah winengku ing gegaman satuhu prajurit utama sowan siwanci kabetahan sampun boten damel gojewa wadya bala turangga cacah panca tindaknya kang kapandhegani marang turangga seta ingkang tansah satuhu pinangka dadi senopatining paperangan ana ing papan pagelaran iki Samara Gagit Utana kang dadi kapisanambut Utana dadi kasayek ten wilingger wong bagus Slololo terus piye terus ngono gak piye sayuk Kasaru Praptanyo siluman babi hutan
iki terus piye ya? Aduh. Babine elok ya yo. Ya lagi. Kok keting aku aduh ya. Lagi. Was. Ayo adikku nang mlaku rene iya Kang. Aku sing tak nyusul. Was ndak gawe isin papan ngono ta. Pinggiro mundur aku sing bakal usak asik wadya bala turangga Kang. Ayo yen to satemene aku wis olah gegladi kasayek ten mala kang saka kuwi Kang. Ayo enggal digawe rusak prajurit saka Pantarangin Pak. Ayo di iya Kang. Jroning sepi tengah ratri trenyo asih kula lamun katon sliramu wong manis jebul mong ayangmu. Amar sedina apa? Ayo Bang. Dari mundur arat lumajang pimpinan dari Bapak Johan Imong Mongono terkibar. Awas minggir atraksi reok dari Imong Mongono. Menika kaleng ganongan angin putra Purbalingga. Ayo ta.
bojo. Wah, ingat hati yo. Ingat yo toko musikane. Jaran dangdut kreasi. Ayo to yung bumi goncang kancing langit lop-lop katon ular kencang ing risang mawe gandrung bintang tamu kita tepuk tangannya mana sedulur Larissa Kasul dari kota Kediri, kota tahu Kediri spesial perform hadir di Ponorogo menghibur kita semuanya bareng-bareng Turbo Legowo bersama celengnya Indonesia bro. Ayo saklar sama tindaknya sang celeng serenggi kaderek nomarang prokan kadang nyewat jom bolong celeng sakem bareng ketap sanunggal karep nunggalnya wiji angemban jauh marang sang gusti sesemban kekeseti Prabu Singo bareng saking Projalodaya ingkang nungko wadya bala saking nagari Bantaran sang nagari Ponorogo. Ayo toh, Bayu. Ayo maju lah yo. Yo, ayo toh.
sayuk solah tansah solah mangsa tindaknya sang caleng ingkang tansah olah gegladi jejogetan solisikan kekiprahan tindaknya sang caleng kembar sekawan ayo ayo
ini dadi. Hati-hati. Jangan sampai melamun. Nanti kemasukan setan. Itu aja sampat yang kenapa sampat yang menyerol sampat untuk buat ada sampat barat. Kalian kawin ditindak jawab yo belum pandai kerana. Locona kayon ya rindu mau mengamur-ngamur jore kok maguru kamsa tatak katya punula mor patriteng turangga rakata ingkang twaca layu sopi ayo ayo au au au
kanca ayo yo. Wong gundul, antek ya gundul. Nadyan aku bocah gunung Tresno aku
datar padha lalu kuat gojekan karo aku ya Saranan kawak Ponorogo terus tolong tolong Lawasane no Jawa RT 12 RT Kawiwan ayo Pak Depok Dut Tekad bisa tipu Pak Depok atraksi pembarong lawas Ponorogo Mister Depok kesurupan hati-hati ayo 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 awas awas hati-hati hati-hati atraksi rasukan setan siluman laba-laba merasuki raga Mister Depok. Jangan sampai Anda meniru adegan berbahaya ini. Hati-hati
Awas, hati-hati. Hati-hati. Aduh, panas, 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 panas yung aduh, aku nakuat yung aduh, aduh, panas, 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 kayak gini. Piye? Dalem. Wayahe panjenengan kuwi. Ngone-ngone ya. Piye piye? Nek aku rada grogi, Pit. Pripun? Iki mang aku gawa penyanyi SK Pemkap. Kok Kan ngono? wis tak kei SK Bupati deh. Oh. Penak men kok. Saderengipun Mbak Fitri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu rahayu kusipun warga sedaran. Alhamdulillah saged pepanggihan malih kalih putra purba Negawa ingkang angka kalih. Insyaallah mangke tahun depan dipun lajengaken nggih Mbak Fitri nggih. Amin. Amin. Boten namung dene ndedonga mugi-mugi sedaya masyarakat sedaran tansah pinaringan wilujeng rezeki ingkang turah bruwah. Amin. Sing ora oleh jodoh ndang oleh jodoh. Amin. Utange lunas kabeh. Amin. Mesti bater dhewe. Pipi, kowe ngerti? Iki EMP biasane ya heru-heru. Jin. Ayo bedekan iki kok sapa duwite sing digawa. Ayo, Dung batrek. hantunya ngaku. Aku gede kok dung batrek. Kowe ngerti? Aku kuwe. Aku kok dung batrek. Kowe tiar. Aku demit ala sambung, Alas sambung. korban pemerkosaan. Oh ngono. Iya. Penake bareng iki ditekoni wae ya. Oke, bangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menika jumeneng saking pundi, Mbak? Salah kabeh. Salah kabeh. Saka ngendi ya, yo? Saka ngendi, Bu? Saka ngendi? Saka Bancangan. Coba bayi tanggaku wae. Bansangan. Berarti iki mang gawanmu, Pit. Oh alah iya. Ngetut buri kok aku mau. Sing bantenge rasa ngamuk dhisik, direngkas kok tak wae nggon ngamuk ucul tekan kono oleh engko. Gundul ra pareng mik le. Gundul apa rame? Ayo, gundul, duduk, gundul, duduk. Jejak si gundul. Yen pangapunten, simbah paring asma sinten, Mbah? Mbah Seno, ya ngerti ya to, Pit. Lek gilirane nang Ida karo Mbak sapa iki? Iki. Mbak Kiki, ya Mbah Seno lho sing meluke. Ngerti ya? Oh iya. Sinten yung? Mbah Sen. No, senengane senuk. Sandinge sen. Tok. Cangkemmu her-her kowe cak ngono senenge ram. Lah iya ta. Nyen pangapunten Mbah, menika kula pinangka wakil saking warga sedarat nyuwun tamping pangestu nggih Mbah nggih. Mugi-mugi warga kene bentang bodho sugih kek nanggap legawa terus nggih Mbah nggih. Nggih. Lah ra ngono kan ora tak tanggap duitmu. Iya. Mbah Seno. Terus menika salajenge biasane nyuwun lelagon nyuwun tembang napa sih Mbah? Manut, aku roh demet manut saiki kok jipek aku. Demet tok manut, ning aku demen ora rewel ngene iki. Nggih. Mbak Pit, iki ben ruwegeng sajake karo ngedem delon aku demen ngote banting pekok ngono kae. Banteng
delok dasare klenger awan bar tanggapan ning kota. Esok usung melon. Sesuk usum melon iya. Piye nek Mbak Ida karo Mbak Kiki Nggih. kamu siap. diaturi jumeneng derek pulang lipur. Wis suwi-suwi tak kepeti kok ya. Mikir bra. Ayo mikir. Tak sebut tak suwuk kowe engko. Tak suwuk kowe engko. Ayo. Mbak Ida. Mbak Ida kali Mbak Kiki diatur jumeneng nggih Mbak Ida nggih. Ayo jeneng sira ndak aturi bali angun sati ragane wak tepok bali ayo bali aja tansah ketlarung-larung dawa-dawa dinutut
Pemeni jeneng sira saka tlatah dan sanget ayo Bahkena kanthi jumlah dereng cemeti kesaman diman angiringi jeneng sira cap saka ragane jabang baine tepok ayo bali ana papan gunungmu ayo cok iya was PPL Mania tepuk tangan yang meriah saudara-saudaraku pada duit saduking para rawuh para kadang setya sedaya kita setya aneng gani papan pagelaran wonten ing dalu menika. Pasangan sik wayane mangsa kala sampun kapiyarsa menika tari Anteng Suro Kewan Alas ingkang sampun kaparengani kapandhikani dening para kadang-kadang putra Purbalega. Ugi atraksi saking paraga jaranan jaran sepuh apa tepung. Mila menika kasumanggaaken sagunging para rawuh keparengan sik kuncaraning adicara ingkang angka salajengipun. Inggih menika tari